lengene masak turun semua kempel-kempel kok lengene sekempel-kempel eh enggak heeh ini kekene tok iki ora nesu neng komelan. Iya teman-teman kemarin ada yang komen kok mbok ya diurus kuwi jenggot lah dia iki ngurus dhewe lho iki cara jawane jenenge nek dicukur jane sak gerange sak mono kok ya nglawan ale nyukur kepiye iki jajal tak goreng nih mau cak jagung goreng kang dadar jagung ntar ane jagung kocok wis mamen enak enak toh gaya nih melengos-melengos semua roh rasanya tuman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman ini saya ke rumah kakung ya samping sebelah peteng dedet ini habis direhab nih seharian saya nggak kesini tadi tuh mbluwekok ya dalane udan seharian kayak gitu diantar sama Rijal tadi bisa kesini ya walaupun blekok. Nah yuk ikuti video saya di sini seharian nggak ngeliat vlog keluarga kami. Oke ini Rijal sama Yuna mau ke pasar kayaknya gini tuh anu krem sing siang anu ya jolali coklat sing siang wae kuwi kan sing malam kuwi contoh kuwi guran go ma mas kuwi kan sing malam tukone sing siang tak prank. Aku ndulek tak prank gak kok bingung. Boleh iki wis anu. Wis dijunjung. Waalaikumsalam. Lah kuwi nek jagung godhog ya. Iki jagung mentah dinggo sesuke ya. Nekno. Jagung wingi kok iki. Lah par godhogne saiki? Ora. Kuwi nek buah-buahan. Ya, mempeng apa wile to ni? Untuk pasar. Ya, Esti. Esti. Sora kok. Ngene lho, kok. Dah mah dipateni to, kok. Jangan mateni sapa? Ndi, Bu? Kae lho. Halo. Salam. Ngebel kangen kole panganan untuk kukul panganan tah jagung buah-buahan pas bareng SS aku teko ST telepon jagung anek jagung wingi mbak nunggu mbak itu dipencet lho kong ngarno do iki kalau pasti dia lagi pinggir ini jagung jagung entah jagung entah jagung digodok apa piye kang apa sesuk ae? Jagung. Masak. Goreng sesuk. Enak dipangan loh, Mas. Iya, jagung manis. Mor tak godhokne sisan. Eh. Heeh, kakung ki nek telepon mesti. Nek kepi? Kerja wong iki. Ngono. Ngene lho, Kang. Nek men ora. Nah, ngene kan genah. Kayak balik meneh. Iya. Lah wong Nara diteleh ning ngono. Iki mau dandan. Oke, Omah digerbang. Ora, ora. Ya engko kene genti digerbang. Wis ngomong kok anu. Niku mboten sido klo galeng lho, Mbah. Nek galeng mau meneri to aku. Engko mah karek nusul. Tapi ora. Ora iso nek nggo pakan dhewe. Iya, enggak iso malahan. Aku yo ngono yo. Gak sire wong dhewe tumbuhan e. Iya, tapi kan dhewe barang yo angel liwate. Nek di nganu pondasi. Iya, nggo bareng-bareng iki dalane. Sangat digaleng sire. Ku lha iki engko calone pawone gedhe berarti.
Peteng. Ning omah mburi kae di nang pawon. Anu nang mburi iku kandang. Gawe empokan lho. Gawe empokan ning di ning pasar golekne yuna mbo apa gara-gara duwe-duwe opah untu. Opah untune dicepot. Dikeki duwe. Heeh. Mangan. Kek njaluk mbo apa? Leton kreatif. Iya. Yang delalah cerdas. Dari Riza yo seneng malan wis iso. Heeh, besok neneng Lampung kena jak gentenan. Genteni. Tapi urung-urung ora sah wani ado-ado. Berarti niat diingu. Diingu. Lah batinku biasanya lo resik. Iya emang. Ngepres. Kuwi cok aku sing ngureng-ngureng takon kabeh. Emone kene iki. Berarti pinter dhewe nek anu jenggot. Ya pinter. Lah ke anyar terus. Lah iya. Lah jare Kang Ojak niat diingu. Niat diingu. Nek ning nggonmu kae ya cukur dhewe ya. Cukur dhewe. Duwe anyar kok Kang Ojak anyar terus kok. Lah Kang Ojak lo mlipit terus. Cukuran. Kamar mandi nggone. Dasare dingu. Putih nih brengose. Brongot. Tes. Iya lo unyu aku nek katrene iki mau. Sambatan udan kudane kok. Mau awan enggak wani rene aku. Dan gek terus iki mau karo Rijal, Rijal suwi enggak rene. Di sini pasar ini. Grapi ae ngungkuli aku. Grapi wong mboke wis gawe beras kok. Heeh, biyen pas mamak anggere wonge panen ngono ki mamak digawakne beras. Ora kita 5 kilo tahu kita iki. Sering ora kok tahu. Tahu ki kur pisan. Sering lho, Kong. Tahu ki pisan. Iki suwe cara. Mbok ping pira kae? Ping pindho. Iya, estiale slegak slegu kayane enak. Lengene mosok turun semono. Kempol-kempol kok. Lengene sekempol-kempol. Turun tapi kok. Kan madangi kur pisan tot si SD. Mosok. Tapi ngombene pol. Heh. Umbenane lho botole sak gede ini. Aku saploke bar mriyangi ngombe ku pol-polan yaan. Ya kudu balok ngene iki 4 liter mbak iki aku kudu. Heeh. Kakang 2 liter. Tangan teh galon sih jadi bekal terus dino. Tapi dasarnya anak mama ini kabeh lengannya gede yo. Lengan lo. Orang gede. Oh, cah lanang tuku wedak. Lara tuku jajan. Hmm? Kue HP warna nih. Lah, lek Tony ku pengen. Kayak orang tak amu sing, kayak sing dicek. Yuna kan duwe loro to. Engko lek to ni sitok sing ning omah. Cara pakeknya, Mak. Nah, iki cilik dik. Aku ya. Ini ya, Mak. Lek to ni ada pensil mau lek. Lek ada ngene iki gelem. Kaya ni Yuna. Besok dijikokne. Engko ada kuwi, engko ada pewarna. Tapi jek ning omah urung dijikokne langsung gregah. Wae mau tuku loro ndak lali ya. Api ngono kuwi sesuk sesuk sing tak Yuna jiko kowe gelem nggotoni. Heh. Yo koyo ngene Yuna kuwi api. Enek nit. Delon, rono delon. Delon ning gua. Heh. Enek koyo HP-ne. Nit. Dah iya. Gelem. Besok main Twitter nih, Rijal. Lu nyudala nih, harap balik. Lu kok beda yun karo sini rumah? Enteng ya gitu. Kayak nih, sini rumah abot kayak nih. Gelok. Iya beda, gede sini rumah. Kira tak cilik ini. Sampai ini tandur ngarepan nih lu, Kang. Apa ijek ini? Ijek.
kumen dikom kan ketok sing urip karo urane kopong urane kae pake ngono kae kene iki mbok kopong sayur-sayuran blereng lek kamu opo kan oseng mi oseng mi opo gawe mi sampean oseng mi oseng ne toni loro mi loro eh ngono to Nesu neng komelan. Iya teman-teman kemarin ada yang komen kok mbok ya diurus kuwi jenggot. Lah dhek iki ngurus dhewe lho. Iki cara jawane jenenge nek dicukur jane sak gerange sak mono kok ya nglawan. Ale nyukur kepiye? Aduh isin dhek. Wis aja mboklokne bene bene sak sire. Arti ingu. Dikira anu ya enggak kerumat padahal dhek iki ket ning Banyuwangi iki ngrumat dhewe dikerok dhewe. Gek nang Kang Ojek wis dicepaki kerokan jenggot ya ora. Ora dikerok kabeh nesu. Aduh aduh nesoni Kang Kang malahan. Wis aja cilokne Kang. Bene. Nesu lek to ni. Kayak gitu ya teman-teman ya. Dikirane ora dirumat padahal wis di krenah-krenah nih, tapi nesu dilok nih. Dilok nih nesu kok entah no nek dijagal dikerok. Tibate nih lampu. Silau deh. Dene. Ngobrol karo Rizal. Oh, meneng. Nek telik niki moh to niki nek kadang nesu medeni. Terus ngono. Sewat wali. Iki lho anu kakung jeluk di dadarne jagung tapi arti goreng dhewe sesuk. Kayak terus iki, yo layak no kurang asin bubune melayu rono, kok iso nyiprat rono gimana? Iki nganu yo, iki goreng jajal tak goreng sedikit jajal kaya ngopo. Kengko turahane tak do kulkas arti goreng dhewe kakung sesuk-esuk sih. Yo teman-teman iki sing pertama mau nggak nganggo nganu, nggak tak puri tepung sedikit gur khusus jagung anu yo lembek. Soalnya mau tak blender nganggo banyu. Iki tak puri tepung saiki ya kena digoreng. Karepe kakung kon utuh jagung ngono. Piye nek ngulek ya teol ya. Wis gini aja. Ki jajal tak goreng nih turahane tak dokokne ya cukupah iki goreng jajal sedikit yuk. Tak dokok kulkas. Kang Cak. Jagung goreng Kang. Dadar jagung. Kakung sesuk goreng dhewe iso ya, Kang. Iso. Lah goreng goreng. Cik panas. Jal, dadar jagung jal. Lek tani ndi? Panas, panas. Ya jal setitik gurane. Ora kabeh. Nganu tak dok kulkas sesuk digoreng kakung. Nang kakung? Kecut sesuk. Enggak lah, nang kulkas kok. Karepe kakung enggak oleh nganggo tepung gelas. Gek sing mau kan nganu blender nganggo banyu. Iki sing ora nganggo tepung ambyar. Dia tuh tak kayak tepung pitik ya. Kur ben luket. Nek tani ora gerung. Darani jagung godhog pale. Ono jagung goreng. Duduh ono. Nah, anu lah jagung ladang kae sing ora manis lah kok ora kayak tepung. Kayak kan atos atas. Kayak lembek. Darani kan anu jagung godhog. Orang bebek tanggung tidur macam, tidur edam. Iya. Iya, leren-leren dulu. Reza, Esti terus. Enak guys. Kayak saus enak nih. Buah hendek saus ora pak deh. Goreng-goreng ini. Iya kae men digoreng sesuk kakung. Mungkin mau kurang jajal lo dadi ora ngono. Sing ora ngono to, Dok. Ampun. Kan dilek to ni. Jal. Enggak. Ini. Sik gambar nang to. Rasane. Kayak senengane petengan ya bae ketok. Heeh, enak e gayane oleh. Wah, piye? Tulisannya apa wih? Makmen enggak apa-apa.
Nek. Kare sitok. Sesuk men goreng ne bapane. Iki jawane pamer ne, kon nyawang. Iki gambare sapa le iki? Toni. Oh, cepet to. Lha kuwi mbok cantelne opo? Kartu pengenal. Iso-iso nih. Kantor. Iya, oke nang kantor. Wis mamen uwe nak. Nak to. Gayane mlengas-mlengos semua. Roh rasane tuman. Nak. Sesuk men digoreng nih bapak. Kae wis tak bumboni. Larone. Oh, lampune pateni le. Pateni, Pan. Pateni, Pan. Laron tok. Eh, lampune gedhi soalnya. Larone mulai mlebu. Nah, terus ngarep paling enak tak laron, San. Tapi enggak pate oke. Wis ya, teman-teman, iki wis unggah-unggah ning ngene kakung. Ini saya tutup dulu ya videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, larone ngetut nih. Piye? Tapi ora oke. Pantesan nontonin cepotan patenya lampu. Ngantuk Yun, ayo balik. Laron, kilo larone udah mlebu. Ndak ayo ndak, aja turun ndak, balik ndak. Wis bengi ya. Balik kok. Bangun, bangun dek, dek. Ya Salim, Salim dulu. Ngantuk Isan. Iki moe nek ora diterne rijel gah kok lunyu kok. Ya ya selak ngantuk engko dengklak dengkluk ning dalan. Dalane lunyu. Udan sedina utuh kok. Ya. Halo. Heh. Sendal, heeh. Endi tasku mau?